Berarti urip iku dhewe lek wis ketemu elmune, ketemu rahasiane, ketemu usahane, iku sing jenenge urip sing sampurna. Masalahe wis kecukupan. Lah wis kecukupan, wis tak arani winginane iku jenenge jinem. Siji enem soge, ya ta siji soge seger waras, kuat slamet mulya. Tapi kula awali nggih babagan urip. Tadi dengan kata-kata urip sendiri itu ada kandungan arti. Apa sih urip? Urip iku lek dikonjai une iku usaha, R iku rahasia, ini iku ilmu, P iku pengalaman. Lah, dari kata usaha iku luas. Ono dalan 1000 dalan. Mangane 1000 dalan nek dibuka usaha iku berbagai macam. Dengan adanya isine urip iku ana isen-isene urip iku ana babagan yo apik, yo elek, yo lanang yo wadon, iku isen-isene urip ya. Yo peteng, yo padang, yo nyoto yo gaib. Nanti babagan gaib lambah iki mumpung turun gunung golek-golekne angel kayak wesi kuning. Terus kedua, rahasia. Di balik isine urip iku pasti ada 90 atau 60% itu ada rahasia. Contoh, lek kita sudah urip wis mlebu dalane urip, nglakoni urip, mesti ana rahasia. Apa rahasia? Di perusahaan itu ada rahasia perusahaan. Di urip ya ngono ana rahasiane urip. Apa rahasiane? Kok mbae iso ngonceki? Masalahe ate golek donya. Lek gak ro elmune, gak ro tata carane. Lah ku biasae lek wong ana rahasiane. Lek rahasiane dibuka pasti ketemu intine. Intine apa? Ana kegaiban, ana yoni, ya ta? Ana sing mengkoni ndek jero bahwa sapa sing mbajum, sak jerone mbajum ana mbajum. Nah, iku kok dawa. Iku rahasia. Mari rahasia ilmu. Lah kudu duwe ilmu, ana elmune. Cara ngatetani elmune pertanian. Lek wis belajar ilmu pertanian, kan ana cara carane nandur, carane mupuk, carane tanduran iku woh, kan ana pupuke, ana semprote, ana carane ngono, terus ngondo. Iki berarti elmune. Terakhir pengalaman. Lek wis ro dalane dadi pengalaman sing diterapno ngene lho. Lah lek wis pengalaman iso sampai dadi baru ditularno nang kancan-kancane.